Lur, arek nyekel piton Jurawani. Buru ta, buru. Oke. Wis kali grekah. Ngak aku. Enggak jenenge. Pis kitoran dijen. Jurawani nyekel iki, sapa sing wani? Orang tak kena ora wani. Let me. Sing diret iki. Eh, saya diret tadi ya ini pernah cuci orang cantik kau. Endi? Dah yang ngarep mui pernah diret tu yang siapa? Oh, maksudnya orang tangi orang tu loh. Lagi kim, bukan yang burung sungi tu ya? Bermain tu. Pak mene. Proses. Langsung aja lagi ni. Ini tak demai kan ini? Wes wes. Sol. Di mana cak? Tenang no kowe. Nek wong ora wani ya. Bukan. Dur gembyeng nek ora wani. Di anu, pirang meter, pirang meter, jawab eh. Wes muyuh, wes muyuh. Wes gak sih, iki lenganmu dipun. Nah, aman. Coba tenan lur. Nek golek nafsu jare nang ngono sari toh.